Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yu'dzuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adzaban muhina. Innal ladzina sak temene wong akeh yu'dzuna kang nglarani sapa ladzina. Sing nglakoni barang sing secara definisi iku nglarani. Nglarani utawi nglakoni barang sing keceluk nglarani Allah ing Allah. Tiang-tiang sing duwe perilaku tai sikap tai omongan sing secara definisi dianggap nglarani Allah. Tapi Allah ora perlu kena lara, ngene nek manane kaya kula. Jadi nglakoni barang sing cara definisi niku keceluk nglarani, tapi ora perlu diakibat Allah dadi lara. Mulane awas nek dirungokno. Kok terus nglarani Allah berarti Allah kesakitan, oh kafir. Kafir halus napa? Kafir swasta maksudnya. Mane ngaji ku angel. Innal ladzina satemene wong akeh yu'dzuna kang nglarani sapa ladzina. Dene nglakoni barang sing cara definisi disebut nglarani. Tapi ora perlu Allah iku kelaran. Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Wa hum ladina iku al-kufaru boro-boro wong kafir. Misale nglarani Allah, misale yasifuna tegese nyifati sapa wong akeh Allah ing Allah. Nyifati bima klan perkara huwa kang utahe Allah iku munazzahun zat sing terbebas, sing dibersihno manane andu saking ma. Misale minal waladi iku Allah disifati duwe anak, wasyariki lan duwe sekuton utawa mitra. Wa yukadzibuna lan gorono sapa wong akeh rasulahu ing utusane Allah. Orang-orang sing duwe perilaku utawa omongan utawa keyakinan sing nglarakno Allah lan Rasul iku la'anahumullah. Iku nglaknati hum ing wong akeh sapa Allah fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan akhirat. Maknane Allah nglaknati ab'adahum tegese ngedono sapa Allah hum ing wong akeh. Wa adalan nyediakno sapa Allah lahum mare wong akeh adaban ing siksa muhinan kang menghinakan. Sing dadekno hina, dadekno ino. La ihanatin tegese kang duweni kehinaan. Wa wa adab iku annarun. Waladina uta wong akeh yu'dzuna kang nglarakno sapa ladina almukminina ing pira-pira mukmin lanang wal mukminati lan wong mukmin wedok. Oleh nglarakno bi ghairi ma kelawan liyane perkara. Iktasabu kang lakoni sapa mukminin dan mukminat. Mereka melukai orang mukmin tanpa sebab perilaku yang ditimbulkan para orang mukmin. Jadi fitnah. Yarmunahum tegese menuduh sapa wong akeh hum al mukminin bi ghairi ma kelan saliyane perkara amilu kang lakoni sapa al mukminun. Faqad ikhtamalu mongko teman-teman nanggung sapa wong akeh butanan ing dosa. Tahammalu tegese nanggung sapa wong akeh kizban ing kedustaan. Wa isman lan dosa mubinan ingkang jelas. Manane bayinan tegese ingkang jelas. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi kul ngucap sira Muhammad li azwajika maring bojo-bojo sira wa banatika lan anak wedok sira wa nisa'il mukmininan pira-pira bojone wong mukmin. Nabi diutus ngendikan utawa nyariatno ning gone garwa putri-putrine lan semua orang mukmin. Mereka disyariatkan yudnina supaya nglengsrehno sapa mukminat alaihinna ing ngatasé mukminat piyambak min jalabibihinna saking jilbab-jilbabe al-mu'minat. Lafaz jalabib jam'u jilbabin. Utawi jam'u jilbabin te jilbab. Nah, cara Indonesia jilbab. Cara Arab jilbab jalbab, sanad jilbab. Wa ya utawi jalabib iku al-mala'atu iku kemul. Kemul maknane iku ombo. Jilbab Indonesia kan gaul. Tetep dadane ketok. Lah iku kiyaine ngandani ya ora pati gelem, kadang ya ora pati masalah. Wah, ora pati masalah iku sing kowe-kowe ya ono sing seneng. Jilbab gaul. Sakjane jilbab ku kok kemul. Dadi ya ombo banget. Jilbab iku materine keng napa? Kemul. Dadi ombo banget. Allati kang tastamilu kang iso kemulan biya klan malaa sapa almaratu wong wedok. Maknane yurkhina. Tegese nglembrehno sapa mukminat ba'dhuha ing sebagiane jalabib atau malaah alal wujuh ing atase rai. Idza kharasna, niki dawuh Imam Suyuti lho, ora dawuh pangeran. Tenang ae, ora usah panik. Wong dawuh Imam Suyuti ora dawuh napa? Pangeran. Dadi khilaf wae. Tafsir ku dawuh sapa? Imam Suyuti. Nak Quran? Allah. Dadi kena beda ning tafsir mau beda mbek Imam Suyuti. Tapi nak beda mbek Quran ke beda mbek Allah neraka. Nak beda Imam Suyuti gak, ora mesti neraka. Biasa, padha ulamae khilaf. Terangno masalah jilbab. Idza kharasna nalikane metu sapa mukminat li hajatihina krana hajate mukminat. Kabeh ditutupi raine ila aina kecuali mripat wahidatan kan siji. Oh, dadi mripat loro cadaran nek mripate loro cek keliru kudu siji. Lagi aja takok kiri apa kanan. Kok malah do dadi cangkemmu elek. Wis ta meneng ae, wis wae ngono-ngono iku wis meneng ae. Kowe kena ora iso nurut iki dawuhe Imam Suyuti. Nak Quran dawuhe. Nah, kowe nentang tafsir itu lagi nentang mufassir. Nak nentang Quran itu nentang pangeran. Jadi nentang tafsir wae enteng. Enteng itu ya ora kafir nemen-nemen ya. Nyerempet fasik wis biasa lah, kita fasik kan yo biasa. Rasane wong ya fasik, lek wong wedok fasik, kemal-kemul ning kamar ra melok peran ning Islam ya fasik. Ngamuk bojo ya fasik. Apian nganti bojo manja terus lali mbokmu ya fasik. Fasik wis sebabe akeh. Ya akeh wong apian mbek bojo, akhire lali dulur, lali mboke dhewe. Jenenge ya fasik. Apik mbek kanca lali bojo ya fasik. Ngaji hiburan ya fasik iku akeh. Termasuk fasik ke fasik cara Sayyid Abdul Haddad itu bodoh. Gede-gedene dosa iku bodoh. Wah, padahal wong rata-rata bodoh. Berarti yo fasik. Mergo Allah merintahno wong kon ngerti. Berarti nek ora ngerti dosa, mung dikon ngerti kok gak. Wis nyorong. Tapi alhamdulillah pangeran Ghafurur Rahim ilang kabeh. Ya dadi syaratnya ditutupi raine ila ainan kecuali mripat wahidatan kang. Ya milih kanan tak kiri? Agak pendekar mata satu ini. Dari kau teh mengkono-mengkono kabeh, kabeh ngelengserno jilbab. Awas kena salaman. Iku adna iku luwih mendekatkan akrobu tegese luwih parek ila ayu rofna. Lah niki tumeka yen tetep den kenali sapa nisa. Iki dawuh Imam Suyuti bi anna guna lan satune nisa iku harairu boro-boro sing merdeka. Awas lho sing ngaji aku nak salah makna, tak penjara. Fala yudzaina mongko ora den larani sapa nisa. Bita'arudi kelawan beda lahunna maring nisa. Bi khilafil lima'i hale berbedane amat. Fala yuqtaina utawa fala yughattina mongko ora usah fala yughattina mongko ora usah nutupi sapa amat wujuhahunna ing boro-boro raine amat. Fakana mongko ana sapa al munafiqun pira-pira munafik iki ya ta'aruduna beda sapa al munafiqun lahunna maring ima utawa amat. Iki sing penting isi iki wakana lan ana sapa apa-apa ghafurun dat sing akeh nyepurane. Iki sing penting wae apa lho wis pokoke wakana wa ghafurur rahim. Iki sing paling pokok. Salah cek ra salah pokoke pangeran gedhe napa. Lima maring perkara. Kula wis sering dibantah tiang-tiang sing ekstrem. Ngoten jenengan nak ngalalo barang haram. Lah kowe terus gak yakin nek Allah ghafur ta. Dia yakin ya wis aku milih sing mburi wae. Lima maring perkara salafa kang wis kliwat apa mamil guna sae nisa mintar kisatri sange ninggal nutupi rahiman tur akeh welase bina kelan nisa itsatarohunna krana gawe tutup to nyariatno gawe tutup sapa Allah hunna nisa. Kemilih tak terangno takwil yuduna waha apa masalah jilbab. Jilbab lho bocah. Ngawur kuwi diterangno apa ora gelem kok malah jawab jilbab. Bocah sembrono. Kalau tak nerangno masalah sifat yang terkait Allah ya, terus setiap sifat Allah yang disebut di Quran dan hadis-hadis sahih itu ada sifat-sifat sing cara zahir itu mustabihah, nyerupani sifatnya makhluk, nggih nyerupani global ini malih. Ya. Allah di Quran dan beberapa hadis sahih itu kadang disifati Dengan sifat sing dohire iku sifate makhluk. Misalnya Allah itu disakiti. Disakiti itu kan artinya tersentuh oleh kesakitan itu. Padahal Allah tersentuh enggak oleh perilaku menyakitkan? Tidak. Karena andekan sak dunia kok lacut kabeh, misuhi Allah kabeh, gak nyembah Allah kabeh, itu tidak mengganggu eksistensi Allah sama. Tapi misalnya ana wong muni misuhi Pangeran, iku ya jenenge misuhi Pangeran. Tapi kira perlu keyakinan Allah terpisuhi atau Ini masalah yang jadi perdebatan para ulama. Sehingga ada ulama yang mengatakan Quran itu pokoknya bahasa Arab. Bahasa Arab itu sesuatu dibahasakan sesuai tradisi istimalnya orang Arab. Tapi ra perlu menyentuh hakikatul amri, tidak perlu menyentuh hakikatul amri. Hakikatul amri itu nanti dawuh itu dikemas, kemudian terinspirasi oleh dawuh itu, terus menyentuh hakikat. Itu jenenge hakikat. Dan saya sering berdebat sama ulama-ulama masalah ini, dan kita tidak akan selesai sampai sebenarnya ketemu Pangeran. Misalnya gini, sama tak bedhei. Matahari itu kalau kamu ditanya, sing darani buka itu nak matahari apa? Enggak, jawab saja. Sama ora usah isin. Sing darani buka puasa itu nak matahari apa? Terbenam. Terbenam di mana itu? Ning ndi? Barat itu. Kulon. Kulon niku ndi? Makanya manusia itu tetap akan mengatakan sesuatu yang dilihat. Karena matahari, cung, wis maghrib, wis surup, srengenge wis ketutupan gunung. Kok gunung iso nutupi srengenge? Wong bumi kabeh ora iso nutupi. Fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi. Yang namanya matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Mana mungkin bumi iso nutupi matahari. Kok terima gunung? Wong bumi wae ora iso. Nah, sehingga bahasa itu adalah bahasa yang kita lihat, bukan bahasa hakikat. Kalau hakikat matahari tidak pernah terbenam. Misalnya neng Biduan jam 6 terbenam, neng Arab Saudi terbenam tuh. Sama sekali tidak. Nah, makanya terus Quran itu saking detailnya kalau ngendikan gini, wa taros syamsa idza tola'at tazawaru an kahfihim. Kamu melihat matahari begini. Hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrub. Sehingga ketika Dzulqarnain melewati sisi barat, Dzulqarnain menemukan matahari dalam keadaan taghrub. Bukan mataharinya yang surup, tapi cara pandang Dzulqarnain. Nah, itu masalah-masalah yang detail ini bagian mufasir sing spesialis. Maka ini masalah-masalah yang apakah sifat hakikat itu diterapkan untuk sifat-sifatnya Allah? Apakah sesuai yang kita kenali sebagai manusia? Tentu jawaban kita yang kita kenali sebagai manusia. Tapi kira usah yakin hakikat, kafir kena yakin. Misalnya gini, ono ayat gini, in tansurullaha, namun kowe nulungi Pangeran. Terus artekno ngene. Oh, Pangeran ra tak tulungi, loro deh. Kafir toh? Kafir. Tapi di bahasa resminya wong ngongkon jihad, ayo tolong Pangeran. Wong istilah yo in tansurullaha, kalau kamu menolong Allah. Apakah Allah butuh pertolongan? Enggak. Apakah Allah ora mbok tulung guling? Enggak. Tapi kowe bela-belani agamane Allah istilah nulungi Allah. Maka ada istilah, ada hakikat. Angel gak? Nggih, ana istilah kaya kowe to. Kaya kowe ngekeki dhuwit bojomu 1 juta, niatem nyenengno bojo. Ya wis, ngekeki dhuwit 1 juta iku jenenge nyenengno bojo. Apa bojomu mesti seneng wong kepingine 10 juta? Makanya ini kan wis ilmu jelimet. Mulane ada ora iso, wis timbang bingung wis ora iso. Tapi kula sebagai ulama menerangkan tradisi antara tradisi hakikat dan tradisi masodukul lafzi, secara lafaz maknanya demikian. Kula baleni malih ya. Ketika kamu ngarang bab puasa misalnya, sing darani buka yo wayahe surupe srengenge. Surup ning ndi? Ning bumi. Mungkin enggak secara ilmu falak srengenge surup ning bumi? Enggak mungkin. Fa inna syamsa akbaru jirman minal ardi, karena matahari itu lebih besar ketimbang bumi. Bagaimana mungkin sesuatu yang besar ditekuk, ditutupi sesuatu yang lebih? Tapi cara dohire ya surup. Berarti kita mengatakan surup itu. Ala ra'yil ain, sesuai pandangan mata, tapi bukan sesuai hakikat. Sekarang wong kecelok nglarani Allah, angger misoi Allah jenenge nglarani Allah. Tapi apa Allah tersentuh oleh kalimat tadi? Tidak sama sekali. Karena Allah qadim, Allah al-ali, Allah al-azim, gak akan tersentuh oleh kesalahan manusia apapun. Itu sing disebut takwil, napa? Napa? Takwil. Makanya kalau orang mengatakan subhanallah itu kudu ditafsiri usabbihu subhanallah. Saya mentasbihkan Allah sesuai yang saya pikirkan. Kowe nak gak maknani ngono keliru, sampeyan mlebu neraka. Masyhur Abu Yazid Al Bustami itu pernah mukasyafah. Dekne maca subhanallah, subhanallah, digojlok kowe Pangeran. Abu Yazid, kowe maca apa? Maca tasbih. Tasbih ku apa nyucekno jenengan? Apa aku kurang suci nih nganti mbok sucek? Nangis langsung Abu Yazid. Semenjak itu Abu Yazid rada belajar nahwu. Nak ngono ngeten, Gusti. Perasaan kula dadi menungso kepengin nasbihno jenengan. Tapi jenengan boten butuh tasbih kula. Lah terus piye? Pokoke ngoten niku, Gusti. Mulane akhir subhanallah ditakwil usabbihu subhanallah, saya berusaha mensucikan Allah. Tapi kowe ora memberi kontribusi terhadap kesucian Allah. Allah wis suci tanpa kowe. Bahkan jokono kowe dadi ribet. Segawe makhluk ya jadi ribet tuh. Ono pilihan presiden, bupati, gubernur, fitnah-fitnah, tambah ribet tok. Tapi ra digawe sesuai rencana Tuhan, wis ben ini ora usah dijero-jero. Biasa wae dunya ula ibun, ora usah tenanan. Apa? Saya ulang lagi ya, ini penting saya ajarkan. Sehingga ilmu itu dibutuhkan analisis lafaz dan analisis hakikat. Kalau analisis lafaz, ya sudah, karena kita tahunya lewat lafaz, yaitu lafaz itu. Tapi kabeh ulama dawuh subhanallah takdiran itu usabbihu subhanallah. Aku mau nyucekno Allah. Aku sebagai hamba berusaha nyucekno Allah. Maknane meyakini Allah itu suci. Tapi Allah wis suci tanpa penyucian kita. Paham sing kula maksud iki? Makanya sing disebut benar iku fa'lam annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Mau aku nyekseni nak Pangeran sitok. Aku yo ngerti nak Pangeran sitok. Tapi tanpa kowe darani sitok, Pangeran yo wis sitok. Mulane mau muni ngerti. Makanya dari Sayyid Abdul Al-Haddad nuwahhiduhu subhanahu, nuwahhiduhu subhanahu wa huwal wahidu. Sayyid Abdul Al-Haddad itu saking wedine dosa. Mergo dekne wong alim alam, anak kowe kan gak wedi. Jadi kan nuwahhidu waha. Nuwahhidu ngijekno ingsun Allah ing Allah. Ning gone nazuman Ar-Ra'iyah. Wa huwa te Allah ya wis wahidun, wis siji. Dadi nak maknane nuwahhidu ngiyakini siji ingsun ing Allah. Cukup maknani nuwahhidu ngijekno ingsun ing Allah. Nek ora tak ijekno dadi loro, kafir. Ya pancen ya angel ngaji. Wah. Saiki Allah wis siji apa ngenteni mbok sijekno? Berarti tauhidu wa maknane apa? Nyuwejekno Allah. Maknane nyuwejekno Allah, aku ngerti nek Allah iku suwiji. Ora kok Allah dadi suwiji ngenteni mbok suwejekno. Mulane disebut fa'lam. Kowe iku ben ngerti, ora kok kowe memberi kontribusi. Mulane nuwahhidu subhanahu wa huwa wahidu. Ya, itu masalah-masalah yang sampean harus tahu. Sama seperti kita baca sholawat. Apa Nabi itu butuh sholawat kita? Tidak butuh. Nabi sudah terlalu dekat dengan Allah. Tapi kita ini butuh membuktikan kalau kita mencintai beliau dengan cara membaca sholawat. Sholawat kita nambah derajatnya Nabi apa bukti kita mahabbah? Bukti kita mahabbah. Kalau Nabi sudah terlalu terhormat, nggak butuh kita. Itu carane muamalah antarane lafaz ambek antara hakikat. Saya ulang lagi, antarane lafaz ambek antarane nopo? Hakikat. Dan ini pasti terjadi dalam cara pandang kita. Misalnya ini tak bedain, sing lucu-lucu wae iki, sing masalah liyane Allah, sing gampang. Ono tamu, ya tamu tenan. Terus aku mending ngene mbek Rugen, aku dicandal. Gendut keriting. Hen, nggak ono tamu kei mangan. Kira-kira sing darani mangan itu sak piring apa sak upuk? Kira-kira sak piring wis. Terus saiki ning bab salat, Hen, nak salat itu mangan batal. Terus dia mangan sak pulukan. Mboten batal, terus jenenge mangan itu sak piring. Ning bab batalno poso mbek salat, sing jenenge mangan upo sitok wae? Mangan. Sehingga tabthulus sholatu bil akli. Salat itu batal mangan senajan to. Upo sitok. Tapi ning bab methuki nyuguhi tamu, cung, tamu iku kei mangan, kei upo sitok. Kan jenenge wis mangan, koyok ning bab salat ambek poso, sarap to. Cah dalam keriting ini sarap. Misalnya sarap to. Sarap. Ini masalah-masalah sing podo-podo istilah mangan. Ning bab salat iku mbek bab batale poso cukup sak upo, tapi ning bab hormat tamu kudu sak piring. Iku ora gothok ora pantes. Nah, dan itu berlaku di semua lafaz, di semua isti'malul lafzi. Mergo piye-piye kalame Allah Ta'ala iku laisa bi harfin wala sautin. Kita ini mau menduga-duga dengan cara kita. Mulane yo angel tenan. Lah, lafaz itu yo ora tau bener, mau anut tren. Aja tak bedheki, Mas Mustofa sing mboten ora mesti iso. Tapi nak ra iso ora berarti goblok, iso wae tawadhu. Kowe nak salat madhep di Mas? Jawab. Ya. Gak tau mulut. Sing rodok fikih sithik madhep apa? Madhep apa? Kiblat ya. Yakin? Gak, lo yakin tuh? Kira salat madhep kiblat yakin? Yakin. Terus ukurannya dodo apa ora? Dodo. Dodo. Nak melengak gak batal? Terus lafaz wajah muwajah iku ko rai ta kok dodo? Inni wajjahtu sampai kata muwajah. Rai ya wis ora. Tapi cara mazhab Syafi'i iku dodo. Wis saiki tak bedheki. Wis yakin ya salat wajib madhep kiblat. Ya ono klirune. Piye is gampangane ngomong. Saiki kena sujud madhep di. Pas sujud ke salat ora? Ya jawab sitok-sitok. Salat madhep di. Madhep sumber. Madhep. Artinya ngene lho. Sak top-tope lafaz tuh gak makili hakikat, wis titik. Ternyata sholat sing kecelok madhep Ka'bah ya pas ngadeg tok, pas rukuk ya ndak, pas sujud ndak. Artinya sak top-tope lafaz tuh gak iso makili hakikat. Sholat sing kecelok madhep kiblat nyatane nak rukuk wis sujud ya ndak. Tapi terus kowe ape muni ngene mari cah cilik-cilik. Cong, sholat itu madhep kiblat, maknane nak pas ngadeg. Nak rukuk mbek sujud yo madhep bumi lho ya. Kepengen kafir kabeh. Terus akhirnya cah cilik-cilik muni, salat ku ono madhepe bumi, ya iku pas rukuk ambek. Yo kafir halus. Ngono iku jenenge lecehno salat. Lah iya, iki mau cerita, lafaz iku gak iso makili hakikat. Kayak kowe lagi seneng bojomu misalnya gini, "Dik, aku seneng kowe." "Kenapa, Mas?" "Mergo kowe ayu." Ngono ku bojomu ya seneng. Wong cek goblok. Mestine nak bojomu iku cerdas. Berarti aku nek elek kowe ora seneng. Bojoku ya lucu wong wedok. "Dik, aku seneng kowe mergo ayu." Seneng. Mestine seneng nganggo ayu iki masalah. Suatu saat kan elek. Nggo ngenteni tuwa, mbok kukulen, mbok tiba, pokoke suatu saat kan yo elek. Apa wis permanen elek ora ora. Mestine nak seneng tenan tanpa alasan. Tapi misalnya kita tanpa alasan, "Dik, kowe aku seneng." "Kenapa, Mas?" "Ya pokoke seneng." Oh, lha ya mergo apa? Itu kan artinya ketika alasannya ayu berarti suatu saat arah ayu kan ora seneng. Lah, repotnya nyatane tenan. Engko nek elek tuwek kok ya polah tenan. Dadi ya repot tenan. Tapi untungnya bojo iku bodoh. Diarani mergo ayu ya seneng. Padahal nek iku dadi alasan hukum suatu saat nak rayu ora seneng. Mulane dawuh Ibnu Hajar Al Asqalani, dawuh Abu Bakar Al Baqillani, kabeh lafaz iku ora ana maknane. Sing maknane iku atimu dhewe-dhewe. Lafaz iku butuhe omong ngono wae. Mergo yo jelimet. Nek wis dianalisis iku jelimet. Ya tapi ngene iki kudu dilatih piye-piye iki ilmu. Nggih cocok ra cocok kudu dilatih piye-piye iki. Mulane nek ana ilmu falak sing darani bumi iku kurratul qadam, bulat bulat. Terus ana kiai ra tau ngaji ilmu lughat, goroh. Bumi iku lempeng, bumi iku datar, flat. Alasannya apa? Wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi iku digelar koyok karpet berarti ra koyok bulat-bulat. Iku ora tau ngaji ilmu lughat. Koyok karpet itu fi nadzaril aini, dalam pandangan mata bumi itu koyok karpet. Tapi apa hakikate karpet? Kowe roh. Padha nak dalam pandangan mata srengenge surup ning bumi, apa hakikate surup? Paham ya? Mulane keliru nak ana kiai bantah bumi ku ora bulat-bulat flat, terus dalile wa ilal ardi kaifa sutihat. Bumi digelar. Ya bumi yang kita lalui sekarang coro zahir ya koyok karpet, kowe mlayu ning ndi wae koyok karpet. Tapi apa hakikatnya seperti itu? Paham ya? Iku waktu gale koyok tumo manggon dasmu. Kira-kira darani koyok karpet, ndek ning ngalor ngidul ya ora ceplok. Tapi kok apa kowe das iku karpet? Kan ya ora. Lah iya, iku jenenge ilmu nazar. Mulane istilah Quran afala yanzuruna, ana ta ora delok. Delok aku hukum sing ditaklukno mbek delok, ora kok hakikat. Mungkin ora tau angel nerangno kowe angel. Tapi kita tetep tak ulang kowe santriku. Ben ono pintere lah, pokoknya bener kesane iku alim. Ora perlu alim tenan iku ora perlu. Penting iku kesane iku alim. Lha iku nak wong ahli tafsir sing jelimet iku dibakas. Nah, termasuk adalah kowe nulungi agamane Allah ya sawangane tok, jenenge ngamal ning masjid ya disebut nulungi agama. Apa agamane Allah butuh kowe ndak? Agama ini sudah sehat tanpa kita. Ono ayat meneh misalnya, enggak ben kowe alim. Agak alim ya rontok. Misalnya ono ayat ngene, jajal ke maknani nak ra kafir, nak mbok maknani tenanan. Man dzalladzi yuqridhullaha qardhan hasana. Sapa ya sing gelem ngutangi Allah? Allah jebule ra duwe dhuwit nganti butuh. Yuqridhu maknane ngutangi ya, Tur. Jajal maknani terus gue yakini, Allah iku ora duwe dhuwit nganti butuh. Kafir to ora wong ngendike? Oh, kafir. Wong donya kabeh ya wae Allah, dhuwit sing mbok wae Allah. Tapi Allah ngistilahno zate. Nek ana wong ngekeki yatim piatu, ngekeki masjid, Allah ngistilahno zate iku aku sing diutang. Engko tak saur dobel. Ya pokoke wong Allah iku saking apikane ngistilahno ngono iku utang. Tapi aja mbok yakini Allah butuh duit, wong kabeh wae Pengiran. Paham? Ya angel ngaji ku angel, malah aku nak wong bodho ku hormat. Wis ngerti nak alim ku angel terus emoh. Berarti dari barang angel. Wong dari barang angel berarti wong pinter. Lah kok nak ana wong bodho iku wong kok pintere ngono. Wis ngerti ngalim angel, dari. Mulane nek duwe anak kok ora seneng matematika yo cah pinter. Mergo wis ngerti nak matematika angel, dihindari. Nah, sekarang menghindari barang angel cah pinter ta cah goblok? Mulane menuso iku apapun bentuke yo ono pintere. Wis ngerti ngalim angel, ora usah alim. Wis ngerti matematika angel, ngerti nak calon presiden ku ribet, kompetisi barang, fitnah-fitnahan barang, ora usah nyalon presiden. Ya pinter, menghindari barang. Tapi kesuwen mulai lihat terus goblok. Ya jadi angel, ngaji ku angel. Semenjak itu terus ditemukan ilmu jenis usul fikih. Usul fikih itu dirumuskan lafat itu de masodukul lafzi, yo duwe hakikat. Setiap lafat adalah ada zahirul lafzi, ada hakikatul makna. Zahirul lafzi sing gampang diucapno, hakikat sing roh mau bainaka wa bainallah. Iku urusane ambek Pengeran. Ane kata Abu Yazid Al Bustami, misalnya muni subhanallah, ya Allah, sekuat tenaga saya akan meyakini engkau itu suci, tapi saya tahu engkau itu tidak butuh disucikan oleh saya. Misalnya gue ngamal ning masjid atau yatim piatu, Gusti, kalau derek nulungi jenengan. Tapi ya kita tahu Allah itu tidak butuh pertolongan. Tapi Allah istilahno dzate man dzalladzi yuqridhullaha qardhan hasana. Sopo yang mau meminjamkan uang saya? Masa Allah butuh utangan? Terus jamekno BPKB. Ya ora karu-karu. Lha iku mulane ngaji, mulane kula setuju ya, pepatah ulama-ulama yen man ta'allama bila syaikhin fasyaikhuhu setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena lafat-lafat seperti ini kalau kamu tidak lewat guru, kowe maknani serampangan. Apa meneh mau percaya terjemah. Serampangan. Makanya maknani we butuh guru. Ya guru sing alim, sing waras. Aja asal guru tugas untuk gaji, ora guru iku profesi, napa? Mulane jare Ibnu Khaldun, dhisik iku ulama iku terhormat. Guru iku terhormat. Tapi era profesi iku sinaah, iku profesi. Mulane Ibnu Khaldun ngendikan wong ada ngelem Hajjaj bin Yusuf iku wong alim mergo anake wong alim. Dhisik wong alim iku ikhlas, alim alamah digo wong akeh. Saiki iku profesi. Profesi artinya dia menempuh itu bentuk gaji. Ya kerennya apa profesi, no? Nah, itu tidak boleh. Ulama-ulama itu harus menjaga identitas keulamaan. Jangan sampai ulama itu jadi profesi. Ya, tapi umi zaman akhir mau gimana coba? Mulane Sayyid siapa itu sing alim alamah teng Yaman, mertuane Habib Zain sinten? Muhammad bin Abdillah Al-Haddar. Sampai fatwa begini. Wong alim kudu menisan alim alam. Ojo sampai kalah mbek hay'ah. Hay'ah iku yayasan atau lembaga negara. Nak ora ngono, engko hay'ah iku sing ngakimi wong alim. Ora kok wong alim sing menghakimi hay'ah. Padahal mereka ngomong agama itu berdasar profesi. Kenapa berdasar nopo? Profesi. Ya misalnya begini. Ini contoh paling gampang. Ketika Indonesia memutuskan misalnya 1 Ramadan itu Ahad oleh Kemenag, maka itu keputusan negara bahwa Ramadan 1 adalah hari Ahad. Apakah ulama itu harus ikut? Jawabannya ya tidak harus. Artinya tidak harus itu atas nama stabilitas negara, oke, kita ikut Ahad. Tapi atas nama ilmu ulama, jenenge hilal itu mesti khilaf. Ono sing darani sak derajat wis ganti tanggal, ono sing darani ngenteni ru'yah bil fi'li nganti tanggal. Mulane mesti tanggal 1 ku loro, ora iso ora, mergo asal ora kasus dalam konteks ikmalu Sya'ban salasina napa? Kecuali wis ikmalu Sya'ban salasina yauman, pasti kita sepakat berikutnya Ramadan. Tapi nak Sya'bane 29, engko sing darani asal hilal ngliwati ufuk darani tanggal 1 mesti bar 29 darani Ramadan. Sing sitok darani nak 3 derajat, 2,5 derajat lagi darani hilal, berarti ngenteni rong di. Ulama tetap mengatakan ya sudah, tetap khilaf. Tapi negara kan gak oleh muni khilaf, milih satu. Napa? Nah, ini kan artinya gini loh ya. Konstitusi ulama itu harus lebih tinggi ketimbang konstitusi hay'ah. Dalam hal agama loh ya, saya ulang lagi, dalam hal. Bukan berarti ulama ada ikut negara, tetap ikut gak apa-apa. Saya sampai sekarang ya ikut pengumuman pemerintah. Tapi tetap membiarkan khas-khasnya ulama kalau beda. Misalnya kayak Thoriqoh Naqsyabandiyah, kayak Muhammadiyah, NU kan sering beda. Itu mengikuti standar gaya ulama. Tapi negara tetap harus milih. Misalnya tak hitung ya, tak gede tanggal kok ora beda piye. Pangeran senengane nggih gede-gedean. Allah gawe burut iku 12. 12, 24, terus pokoknya anggap aja dadine 28. 28, Pangeran gawe misteri tanggal itu 29. Istitar yaumaini. Angger 29 30 iku wis istitar, gak muncul. Terus Allah gawe tebak-tebakan, imma 29 iku ijtima wa imma ora. Akhirnya yo kemungkinannya nak ra 29 ya 30. Akhirnya dia akibat tanggal sijine beda. Nak coro model Muhammadiyah, angger ngliwati ufuk wis dianggap tanggal 1, piye-piye wis ngliwati ufuk. Tapi cara model NU, fi'lul mukallaf ya ta'allaku birru'ya. Yang namanya hukum itu ngenteni roh. Nak ora roh ya ora dadi. Ya padha bener e. Saiki tak gawe contoh, tak bedheki. 2001 ku abad piro? Enggak jawab ya. Ben sampean kulino alim fikih. 2001 ku abad piro? 21. Padahal untuk satu abad ngenteni pirang tahun? 100 tahun. Ora kowe mending ini abad 20 lagi sitok ya. Paham ya? Cara kowe abad piro? Wes. Saiki misalnya ana wong muni darani 2001 iku abad 20. Alasannya lagi sithik itu. Wes. Ya terus saiki ngene, tak bedheki ngene iki misalnya. Ruhin ning jero omah. Kemal kemul ning jero omah. Terus aku muni ngene, "Hen, nak ana Mustafa teko, hormati." Jebule Mustafa teko ini pinggir lawang, ra salam ra apa delik. Dasar wong aneh. Misale. Aku ngamuk mbek Ruhin. Bocah gobloke ngono, Mustafa wis teko ora mbok hormati. Lah mboten ngertos. Sing darani teko kanggo Ruhin yo nak wis roh Mustafa salam iku jenenge teko. Ya ta'allaqu hukmul ikram ya bi ru'yati Mustafa. Ruhin kena hukum wajib mulyana Mustafa ya nak wis ketok. Saiki teko tapi ra ketok, wajib dihormati to? Ora wajib, jenenge hukum mesti ta'alluq ambek ketok. Lah ora ketok kok. Tapi Mustafa hakikate wis teko to ora? Wis, tapi Ruhin wajib mulyakno to? Dereng, mergo rong ru'ya. Iku cara pikirane NU. Cek wis hakikate wis ngliwati ufuk. Angger ngliwati ufuk ku artine kan hilal wis genti. Wis genti bulan to, bocah. Hilal kok genti tanggal, hilal maknane tanggal kok. Angger wis ngliwati ufuk, hilale iku berarti wis genti bulan kok genti tanggal hilal. Ya Allah, paring ngono sabar. Lah iya, mulane sebagian ahli falak darani masuk sak derajat setengah terus ngliwati ufuk ya wis genti bulan. Koyok 2001 ya wis abad 21. Tapi teoriku bener cara hakikat, tapi cara hukum keliru-keliru. Nek sing diarani ta'alluqul hukmi ya ngenteni roh. Nek ora roh ya ora dadi ta'alluqul hukmi. Ya mau misalnya kayak teko delik. Ya ora iso diarani mungkin wajib mulia wong rong roh. Paham sih kalau Mas? Lah mulane terus ana sing darani ya wis ngenteni ru'yah bil fi'li, bisa dilihat secara nyata. Lah ngono kok geger, artinya ya normal. Mulane kula niku roh NU Muhammadiyah ngoten nggih seneng. Alhamdulillah jadi tradisi ilmu. Terus kowe model wong stabilitas. Pokoknya ngikuti pemerintah. Kalau ndak boleh. Pemerintah itu kan yo dari Kemenag. Apa Kemenag ku mesti tahu ngaji tenanan? Apa ngaji tenanan, apa sing diundang mesti ngalahno ngalime sing ra diundang kan yo ora mesti kabeh. Ya sudah, biar secara tradisi ulama khilaf itu mungkin. Tapi kita atas nama stabilitas negara ya nggak apa-apa ikut negara. Selama ini kalau ikut negara, mereka ya males ya. Males mikir maksudnya, ribet. Kulo bolak-balik agar malam Ramadan takoki toko-toko. "Gus, Ramadan poso ta?" Ngenteni ning TV. Mboten, nak cara ilmu, sing ahli ilmu rene ngaji tak ulang. Bareng tak ulang khilaf. Lah kok niki angsal khilaf? Lah ya khilaf ku tradisine ulama. Tapi tradisi warga negara Indonesia aku mesti. Ya aku anut negara, tapi sebagai warga Indonesia. Tapi sebagai ulama aku tetap ngolehno napa? Khilaf. Paham sih kalau maksudnya? Lah ini masalah-masalah sing ono masodiqul lafzi, ono hakikat. Eling-eling ya. Dadi nganalisis lafaz tuh ono masodiqul lafzi, lafaz itu maknanya demikian. Ono hakikat. Makanya Allah itu saking balaghah Quran itu nak ngendikan tuh diisnadno ning gone wong. Misale afala yanzhuruna, apa kowe ra ndelok nak bumi iku flat? Delok itu hakikat ora mesti? Ora mesti. Jadi bumi flat itu dalam pandangan mata. Soal hakikat iso wae bulat-bulat. Padha wa taras syamsa idza thala'at tazawaru an kahfihim dzatal yamini wa dzatas syimal. Srengenge iku nak mbok delok iku ya koyo ngalor, koyo ngidul. Hakikate ora ngono. Dekne wis berputar sesuai porosnya Mulane ngaji, mulane wataro, mbok delok iku ngene. Apa hakikate ngono? Ya ora mesti. Mulane ana hukum sing sawangane kita delok. Cara kowe takok, bulan ku ambane sepiro? Ya nak didelok ya sak piring. Terus kowe darani yakin bulan ku sak piring. Oh, tak obatno ning rumah sakit. Paham? Dadi ngono iku wis otomatis ora usah mbok takon. Ya ora takok. Wong kok iso nerangno ngono, aku ngaji suwi sembrono. Guru kula ya alim, wong tuwa kula alim, terus kula ya sinau. Waras rapati seneng dhuwit, nek kepen dadi wong alim aja pati seneng dhuwit. Tapi duwe, aja terus ra duwe nyorok. Nek ora duwe iku nyorok. Wis paham ya? Yakin? Insyaallah. Hilal ganti tanggal. Ya Allah, orang-orang semoga sabar. Gak santai wae. Yen khase ahli swarga iku bodoh. Wis jelas ana hadis. Aksaru ahlil jannah al-bulu. Tau krungu to hadis itu? Aki-aki penghuni swarga iku bodoh. Bodoh piye ya ora ora. Jadi aki-aki penduduk swarga iku wong apa? Bodoh. Tapi ora bodoh sing piye ora usah diterang. Wis yo, paham ya? Jadi nek ana istilah Allah iku njaluk utangan. Mandalladzi yukriduha qardhan iku masalah lafaz. Bukti nek Allah iku males nunjukno nek amalem diapresiasi, Allah ngistilahno dzate iku mbok tulung kowe. Tapi hakikate kita ora tau nulung. Segamane koyo ngene lho. Kowe wong tuwa terus dia anak cilik. Kula ya sering dia anak cilik, terus nggo kerupuk iku pecahan cilik. Cah cilik lho, cah cilik anakmu sing umur 5 tahun, 3 tahun. Cung-cung aku kei, terus kowe didulang anakmu. Cuwilik, terus kowe mangan. Oleh matur nuwun kan tenan. Apa hakikate kowe butuh pakanan kerupuk sakmene? Ndak jawab. Ndak, ben kowe ngerti istimewa lu kok. Nggak butuh kan? Terus kan ngono, nak pintere iso ngekeki mangan bapak kan ngono. Apa kowe wareg sampe? Paham? Dadi ning dinggon mesti ana istimalul lughat, ana istimalul lafdz sing ora kudu hubungane mbek hakikat. Ya kaya mau wong salat ya kecelok madhep kiblat, hakikate sing madhep kiblat ora pas ngadeg tok. Rukuk mek sujud. Ndak. Ojo muni ada bumi ku alat iki. Pokoke ngono. Angel yang nerangno. Pokoke ngono. Ben butuhku kuwi di perbandingan apa? Gadah napa? Perbandingan. Mulane kula matur nuwun tenan. Kula gadah kitab jenenge Ijazul Quran karangan Abu Bakar Al-Baqilan. Niku gurune Imam Haromen. Terus guru mbah. Terus alime Imam Ghazali ngoten barokah Imam Haromen. Imam Haromen nganti alim allamah barokah sinau kitab usul fikih. Sing dikarang Abu Bakar Al-Baqilan. Terkenal Qadi Abu Bakar Al-Baqilan. Kula gadah kitab jenenge Ijazul Quran. Kula saking senenge kitab niku tak sinau niku teng Ka'bah. Kula teng Ka'bah niku sinau kitab. Jadi kula teng Madinah sinau kitab qiraat, teng Mekah niku sinau kitab Ijazul Quran. Tak khatami, tak sholati, nganti saiki kitabku tak gawa ngalor itu. Mergo aku wis ngerti wong wis ora paham. Jadi kula nggo murid-murid ilmune napa? Pangeran. Itu terus masuk beliau nganalisis tadi. Dan hebatnya ternyata terbukti bener tadi. أفلا ينظرون, apa kowe ra ndelok? Jadi bumi darani سطحت iku mau ning pandangan mata. Ora ana jaminan nak hakikate tetep سطحت. Iku waktu gale وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. Kowe delok gunung iku sawangane جامدة diam, tapi hakikate gunung وهي تمر مر السحاب. Padahal hakikatnya berjalan. Berarti kan ono تحسبها, kamu lihat secara dohir جامدة diam. Tapi hakikate وهي تمر مر السحاب. Berarti pandangan mata itu tidak mesti mewakili hakikat. Kayak ayat apa وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. Pun ya, mohon titik lho, saiki bakal jilbab. Piye jilbab? Gak usah terangno. Kowe ora wong jilbaban ya ayu seneng mergo syariat, ora wong jilbaban ayu ya seneng mergo seger sangel. Nerangno wong fasik ku angel ben kowe. Pokoke cara aku iku delok wong sing ora mahram haram. Cek sing jilbaban cek. Wong jilbaban lan aku delok ya haram, atok wong katokan cekak kowe ora delok kowe ora kena haram. Iya misalnya ana wong jilbaban dipentelengi Ruhin, Ruhin haram to ora? Haram. Ana wong ra jilbaban tapi Ruhin gak delok kena haram to ora? Kata kuncine ning mripat jelalatan to. Iku hukum ning gone wong lanang kan delok ra delok. Lah hukum ning gone wong wedok jilbaban ta ora? Jilbaban. Tapi nak kowe masih wong jilbaban aku delok ya tetep haram. Paham ya? Jadi jilbaban hukum nganggo cah wedok kok kowe melok-melok bakar. Ngono. Kula lan terangno ya rasa-rasa. Tapi sing jelas tinggal mata satu itu dawuh Imam Suyuti ya. Ora dawuh sinten. Oh. Jadi ngeten tak terang masalah hukum kula gak di kepentingan firqah. Perempuan dulu itu gak pakai jilbab semua. Kemudian sama Allah disuruh pakai jilbab. Ini yang cek dawuh Pangeran, orang dawuh Imam Suyuti. Terus ukuran jilbab itu ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Pokoknya simbol pakaian itu simbol yang perempuan itu mudah dikenali. Setelah mudah dikenali فلا يؤذين maka tidak disakiti, tidak diganggu, tidak dibedo. Nah, rungokno iki. Kula boten gadah kepentingan ikut firqah mana, kelompok mana. Dulu itu zaman Rasulullah atau zaman Mekah. Wong wedok itu ada satu sikap atau pakaian atau apa saja yang menunjukkan dia ini gelem dijak. Ora usah tak terangno ki dijak apa, kowe lebih pinter lah nambah. Ya. Paham ya? Jadi terus ana pakaian sing nunjukno nek iku dijak ra gelem. Terus wong Islam iku sing solihah solihah sing afifah, nduk kowe nganggo pakaian sing wong lanang ku yakin iku bukti kowe ra gelem. Dadi pakaian ku simbol untuk memastikan wong lanang iku nak ngejak kowe ora gelem. Iku sing pokok awal-awal. Terus iku sebagian ditandai jilbab. Akhirnya jilbab itu wajib. Tapi kowe ojo terus darani nak wis jilbaban masih islami, tapi misalnya wis jilbaban, dia ini tetap senyum, senyumnya itu senyum gelem. Dia tetap haram, tapi jilbabannya tetap wajib ngono terus kowe muni sing penting. Wah, ngel nerangno mulane aku mau nerangno. Ribet yo. Ribet hilal ora roh. Ya misalnya ngene Mas yo, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu أدنى أن يعرفن Fala yu'dzain. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang nggak mau zina. Kemudian karena dengan ciri itu nggak disakiti. Sekarang tapi misalnya jilbaban, terus tapi janjian. Mampir ya, Pak. Jam jilbaban kok muni ngongkon mampir jam 11 misalnya. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak afifah. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi, nak kowe takwa tenan, fala takhdha'na ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa in ittaqaitunna fala takhdha'na bil qauli fayatma alladzi fi qalbihi maradun. Wong wedok nak takwa tenan ning Pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane, disopani iku pikirane ngeres. Maknane disangka gel. Iya to. Misalnya ana wong hidung belang, takok wong ayu. "Mbak, alamat beduan pundi?" "Nggih, monggo kula teraken." Pikirane wong nakal itu terus diterno iku yo. Wah, cah iki kok gampangan. Padahal kadang cah iki solihah tenan, duwe akhlak, nak wong kesasar iku ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. "Monggo kula derekno." Wah, hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayu ini ora usah sopan, fala takhdha'na bil qauli, ora sopan. Mereka lo ngalor. Lah, mungkin ngalor itu tiba, engko nek kono ora roh dhewe. Kudu ngono, ben pikirane gak ngeres. Soalnya sing takok wis wong lugu kok Mustofa, terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa, wis udzur, wis ora duwe apa? Sahabat. Tapi ya tetep haram yo. Mungkin nak nuntune kesuwen ya eling deh. Paham ya? Jadi butuhe iku ngono. Jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Mulane sopan iku ya ora kabeh wong wajib sopan. Sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'alladzi fi qalbihi maradun, jelas ayate. Fala takhdha'na bil qauli. Khudu iku maknane apa? Wong wedok iku nak pancen takwa tenan ning Pangeran. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik, aja sopan nemen-nemen. Mergo mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi maradun. Wong sing pikirane ngeres, kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong agak gerakan sopan santun ya ora pas. Ya delok-delok sopan santun ambek sapa, konteke iku apa? Kayak senyum iku ibadah, senyum melo mbok anggap ibadah. Ya repot. Nggih mboten? Jadi wong ku was-was angel nerangno kowe iku angel. Wis pokoke paham ya iki ya. Nggih. Insyaallah ya, insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten, guys. Pokoknya ukurannya itu yu'rafna fala. Sementing tuh perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra ngarah gelem dijak wong liya sing ngajak sir. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunjuknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Wah, yo perkara. Wong tujuane dzalika adna ayyurafna fala yu'dzain. Ya jelas ya, asbab nuzulnya jelas ya, napa? Bita'arudi lahunna bi khilafil ima. Ya niki kula waca ya, terus kula waca mawon sarai. Asbab nuzule napa sarai? Niki sababu nuzuliha annal munafikin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah yuriduna minhunna az-zina walam yakunu yatlubuna ilal ima walakin kanu la ya'rifuna al-hurra minal amat li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra gelem. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu di antara itu adalah jilbab. Hanya di antara loh, gitu. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Lah, misalnya ke jilbaban lah terus ramah, misalnya wong takok jam 11 dalu liwat ning Duan. "Pak, daleme Ruhin pundi? Monggo kula dudohno." Dijak liwat kali Gajah Wong misalnya. Mesti pikirannya wong fasik. Waduh, muga ning kene piye? Kan yo ngeri. Nggih mboten? Kudu tegas. Wong lanang gogah-gagah meneh takok, delok ning Google lho. Tukak takok. "Aku bojone Ki Mustofa," iku pikir lah. Sembrono. Wedok-wedok fasik, apa meneh bojone kiai fasik gedhe. Kudu judes ngono. Lah repote kowe di bojo judes iku ora seneng, padahal barokah judes iku wong liya ora doyan. Mana ada bojo judes alhamdulillah. Dadi pangeran dia judes iku niate iku apik. Malah kayak nyesal di bojo judes. Lah misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpah tok. Lah saiki malah repot, mbek wong liya ramah mbek bojone judes. Aduh, ora roh dur. Jadi jelas ya, jadi intinya itu ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir iku bukti gelem atau ora gelem. Terus wong sing di mental ora gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lah iku jenenge dzalika adna ayyurafna fala. Wis ora usah terang jero-jero. Pokoke ngono ya, paham ya. Wis nggih, pokoke paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam sapa? Ora dawuhe pengen ora jelas. Imam Suyuti cara sugeng lah aku tak nyang. Ono-ono wae, Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol bajak laut. Imam Suyuti ora roh Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok nak ning daerah mriki ora bajak laut. Imam Suyuti ku mboten menangi Indonesia. Dadi nggih contoh kok. Yang jelas ngeten nggih, kalau dalam mazhab Syafi'i auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kaffain. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah, lah nak wajah ra ketok malah ra iso dikenali. Iso wae bojone Rukin digandeng bojo Mustafa, kok padha apa? Jilbaban, bojone Mustafa digandeng Rukin, barang kok padha keliru. Mulane cara Abu Hanifah justru wajah kudu dibuka ben dikenali. Mulane hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk kula piyambak, mbak-mbak kula ya ora jilbaban itu madzhab napa? Hanafi, karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah, Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi, berhubung ra roh pokoknya dilakoni. Jadi ra roh iku penak napa? Mulane ana peneliti saking Mesir darani annal Indonesian Hanafiyun, tak takoki limada. Mergo raine dibukaan iku khas madzhab Hanafi. Dene ya ora roh aku muni ya sak muni-muni. Kalau kan sering kadang ditamu saking Mesir. Wong Mesir saiki kan yo gaya-gaya. Era sakniki kan mahasiswa doktor barang kan bengkek studi banding, kadang rawuh teng Indonesia. Nah, di antara ulama muda, di antara yang ditemuin itu saya. Gua ora milih kowe, urung roh. Tapi suatu saat pasti roh lah. Ini kan yo mereka ya duwe datan. Biasanya bakdo teng Gus Qayyum, lek Qayyum ini gitu. Kalau kadang teng Gus Ghofur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin, ya, tentu yang kiai sepuh juga banyak. Dan tanya jawab. Ma aktsaru madzhabi ahli hadzal bilad. Tak jawab Syafi'i, gak ngandel. Mereka pakaiannya doang. Daden kula iku peneliti takok sing duwe omah kok ora ngandel. Biar. Ya wis biarno tamu wis. Ya sebenarnya sak uni-unimu tulis-tulis ngono. Ya dadi kira ya asbabun nuzul itu seperti itu. Ya sing penting kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yu'rafna fala yu'dzain. Duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dilecehkan. Ya bismillah. Misalnya jilbaban ambek judes, kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gawa Mercy ora dilecehno. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu misalnya. Liwat daerah wong fasik. Ya dike dolanan. Lah saiki piye? Ya tok aja liwat. Lah terus piye liwat? Numpak tronton. Utawa numpak Ninja. Lho nggih cara kula dibedheki, cah wedok liwat daerah wong fasik numpak Ninja ambek mlaku. Padha-padha iso. Ana cah wedok salihah, liwat daerah wong fasik mlaku. Jilbaban lho ya. Ambek numpak Ninja cara aku wajib numpak Ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah tapi cah wedok kok numpak Ninja mirip wong lanang, tapi kan luwih aman. Oh mikir Kang, cah lanang-lanang melarat atau cah wedok numpak Ninja wah serawat kelasku iki larang. Apa meneh numpak Ferrari ya larang. Sing penting butuhe ku aman, apa? Timbang mlaku. Oh mengkerut. Wedi. Lanang kere-kere roh cah wedok numpak. Pokoke butuhe iku sing dawuhe pangeran dzalika adna ayyurafna fala yu'dzain. Iku kuncine. Dikenali kemudian tidak dilecehkan. Ukurane opo yo wis relatif. Wis yo tahqiq yo, yakin yo. Ya sebuah sak muni-muni sebuah ya. Iku koyo wong Mesir, paham ra paham tak mantuk. Lho bingung nek ditamoni wong Mesir, wong Afgan, karena dekne neliti. Ya ngono iku nak neliti. Kandhani ku ora ngandel. Lah dekne ya dokter ya isin to langsung ngandel. Aku ya maklumi lah. Mosok dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan koyo wong goblok. Jadi dekne bantah itu tak anggap disiplin akademik, pantas wong pinter kan bantah. Lah aku pantas wong apian ya meneng ae dadi. Sesuai jagal, Mbak. Ya mau Gus Pak kok meneng. Jadi biasanya seneng munadzara, seneng debat. Nah, wis saya ini sohibul bait. Jadi apike wis meneng. Sesuai ra bakas sih, bakas carane mlebu swarga. Apik. Mergo fikih wis mari ngundang debat. Di mana-mana fikih pancen ngundang debat karena fikih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya. Fikih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Beda. Wong jenenge wae kesimpulan. Sekarang sampean saya tanya. Ya, sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah itu korban trafficking. Sing mahasiswi engkek-engkek karena terpelajar sadar haknya wanita, apalagi kenal Komnas HAM, Komnas perempuan, enggak korban trafficking. Nah, delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu, mergo kebodhon sing. Nah, tapi misalnya kowe wajib nak ngono sering metu, lho sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus, ora piye-piye. Pokoke sing penting ku ora zina, ora maling, wis ngono hukum. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong ku beda. Saiki misalnya apike wong melarat ta sugih. Nak delok ngringakno hisab yo melarat. Tapi nak bab bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih. Lah terus sing apik piye ya ana takdir ngono ae. Kok kecangkeman. Jadi, lah iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ning ngene. Kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho kowe ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning donya sujud ning Pangeran, iso salat. Lah nak mati kan nak mlebu swarga. Ning swarga mau kelon tok. Kelon mangan. Mulane aku seneng salat. Salat itu kan bagiane Pangeran. Lah nak ning swarga mangan iku ora bagian. Mulane aku milih ning donya wae ben iso sujud. Nak ning swarga kan mau makan. Sing sitok takoki, kowe seneng mati tak seneng urip? Seneng mati. Mergo aku kangen Pangeran. Wong ora kangen Pangeran, senengane donya. Sing sitok takoki, lah kowe milih swarga, milih urip apa milih mati? Aku iku kawulane Pangeran, milih sing dipilihno Pangeran. Dene jawab terakhir, dadi penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini, ngaji ini di Pondok Sidogiri. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong ini. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilm. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilm. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa? Sufyan bin Uyainah. Jadi masyhur. Gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Sauri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji Sufyan bin Uyainah dua kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyarun nas? Wong apik ning daerah endi? Sing Nabi Isa amen takok aina syirarun nas? Wong elek-elek iku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikasekno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki ngaplikasekno ilmu apa wae ya ora pas. Ngono terus kowe dakwah ning bar, ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ana sing seneng kowe terus kowe mbok angan-angan kok rodok nobatno wong ibadah. Terus akhirnya gel. Iso wae wong kowe iman pas-pasan. Jebule ki sing katut. Sing roh sapa? Tapi kowe nglarang dakwah kok mbok barno wae anut Pangeran. Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa. Lima datas alu an siro an khiyarin nas. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya, ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong soleh iku penak. Salat bareng, ibadah bareng. Gentena Nabi Yahya takok, "Kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal?" Jare Nabi Isa jawab, "Ana, saya ini nabi. Ana nabi, saya ini nabi. بمنزلة الطبيب, nabi itu ibarat dokter. يداوي المرضى, ngobati wong loro. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat? Yang sesat. Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwahi wong fasek-fasek tok. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mik. Ada kiai yang dakwahi wong soleh-soleh tok. Banyak kiai-kiai pondok. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Ya. Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwani barbar tok. Aku gak yakin aku untuk hidayah. Jebule bar iku apal sing ayu iki, sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rasa. Ya terus piye, Gusti? Ra piye piye. Pokoke hubungane wong mbek Pangeran. Iku ora tak terangno ilmu ngono iku. Nggih, ilmu iku. Lah, iku jenenge istinbat. Napa? Istinbat. Ya sudah seperti itu. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya, sanad itu terjaga. Hanya kita tidak gampang suudzon, ini buatan gampang nopo. Ada ulama sing senengane kancanan pejabat. Alasannya ya masuk akal. Nak para pejabat, pejabat sing iso gawe SK. Misalnya Perda Bantul, Perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi, anti apa perjudian. Akhirnya on Satpol PP ngerakno anti apa perjudian. Baru kayak para pejabat iso gawe perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ono ulama sing mau para pejabat, wedi tomak duwike, tomak pangkat, ya apik. Sing salah iku wong suudzon kok nang. Suudzon ku ilmune sithik, kecangkeman, atine elek. Bar iku gegeng rasane tok. Jadi ora ono sing dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat subhat tok. Ngono sing kiye tengok-tengok, kiye kok tengok-tengok ra dakwah, ra bener, gak nahi mungkar. Dekne amen mung seruput ngombe neh, bar iku ngomong neh. Kok do urip wong ngono. Ya tapi iku ya kawulane Pangeran, mbok gedhingi ya ora kena, iku ya kawulane Pangeran. Saking pintere Pangeran iso gawe wong ngono iku. Tapi itu tidak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Nah, cara kula ya tadi, sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip بين خيار الناس. Nah, Nabi Isa siap urip بين شرار. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi. Nabi Isa kekasih Pangeran, apa kepleset terus. Nabi Isa rong wedok gak sahabat blas. Sampai ra bojo. Lah, kowe rong wedok sahabat. Ora ketok wae sahabat apa meneh. Mbok wong kok ngenyek, Gus? Ora ngenyek, ngomong kenyataan. Ngenyek ra dosa, nek ngomong kenyataan ra sunat. Apa kowe ra ngono tenan? Bodoni. Pokoknya kok ide wae nggih, ذلك أدنى أن يعرفن فلا. Jadi jelas ya asbab nuzule wa mun kula waca nggih. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat dulu. Tentu tidak hanya pakaian, juga sikap, gaya hidup, dan sebagainya. Pun kula terus mau. لئن لم ينته المنافقون, lamun ora mendo sapa المنافقون, لئن لام قسم لم لئن لم ينته, lamun ora mendo sapa المنافقون pira-pira munafik. عن نفاقهم saking sifat munafike munafikin. والذين lan wong akeh في قلوبهم kang iku tetep ing dalam atine wong akeh مرض di sifat loro, misale bizina, kelawan duwe kepinginan napa? Zina. Iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah, kok pakaiane sawangane gelem, itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Mulane diatur ada pakaian yang menunjukkan tidak mau. Tentu tidak pakaian tok, juga sikap yang menunjukkan tidak mau. والمرجفون lan wong sing gawe provokasi. Enggak apa nak Jawa iku maknane apa? Provokasi apa bahasa engkek. Sing gak bahasa milenial. Sing model bahasa kuno. Ora ngedu-ngedu no. والمرجفون lan wong sing napa ya? Tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah. Gawe gaduh al mukminina ing pira-pira mukmin. Makanya gawe wong mukmin udah repot. Bi qaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun qad atakum teman-teman teko kum sira kabeh sapa adu musuh. Wasaroyakum utawi kontingen pasukan sira kabeh kutilu wis den pateni sapa saroyakum. Auzimu to den kalahno sapa saroyakum. Jadi orang-orang munafik ku senengane ngabari, Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Balam kalah, saiki wis meh mati. Gampangane orang Islam yang hidup di Medina, ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggoni Medina diprovokasi, kowe saiki bela sapa, Muhammad yang pasukane wis mati. Karek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene. Ayo dadi Yahudi wae. Apa jenenge cara ngono? Provokasi no. Wis pokoke bangsa ngene iki. Lanughriyyannaka yektine bakal nguasano ingsun ka ing sira. Tak ngekei kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad bihim ngalahno munafikin. Elanusallithannaka yektine ngekei kekuasaan ingsun ka ing sira alih ing atase al munafikin. Tsumma la yujawiru mongko nuli ra iso nanggani sapa al munafikun. Al munafikun al yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tegese ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira fiha ing dalem Madinah illa qalilan kecuali wektu sing sithik. Tsumma yukhrajuna mongko den usir sapa para wong Yahudi. Jadi kamane wong Yahudi sing provokasi Kanjeng Nabi atau memprovokasi sahabat itu mesti ditakdir terusir saka napa? Medina. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha Palestina. Mulane SD SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Mulane wong Yahudi ku ora iso ora dendam wong Islam. Wong mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki wong Islam. Mulane dendame ngusiri wong Palestina iku pelajarane jen ngono. Ya kene lah yo ngakoni nek iku tau terjadi jen. Wong Islam ngusir wong Yahudi. Mal'unina tur wong Yahudi dilanati kabeh mub'adina tegese den adohno kabeh. Anir rahmati saing rahmat. Aina ma tsuqifu. Ning ndi wae den temokno sapa Yahudi wujidu ukhidu moko den alap sapa Yahudi wa qutilu lan den perangi sapa Yahudi taktilan kelan den perangi tenan. Ail hukmu tegese te hukum fi ing dalem Yahudi ku hada ikhlas hukum ala jihatil amri ngatasé arah perintah bi iklan ikhlas hukum. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam ya wajib menangkap mereka. Ya tentu nak sing apik ya diapiki. Pokoke in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Sunnatallahi utai kabeh ketentuane Allah kelawan dadi sunnah Allah e sanna. Tegese gawe sunnah sapa Allah Allah dalika mungkon-mungkon sunnah fil ladina ing dalem wong akeh khala kang wis kliwat sapa ladina min qablu sang sedurunge iki. Minal umami sing pira-pira umat al-madiyati kang kliwat. Fi manakibihim dalam pira fi munafikihim nggih. Fi munafikihim nggih. Fi munafikihim ing dalem wong munafik-munafike wong akeh. Al murjifina kang provokasi kabeh gawe gaduh kabeh al mukminina ing pira-pira mukmin. Walan tajida lan ora bakal metuki li sunnatillahi maring sunnah Allah kira metuki tabdilan ing den genteni. Minhu saking ikilah Allah. Maksudnya Allah nak gawe sunnah ya selalu jalan begitu. Intine sunnah Allah mesti barang hak menang, barang batil niku napa? Salah. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Pak.